sia-sia. Aku wis kiru jaluk pangapura. Pancen iki ora tak sengaja. Sakmestine yen tok kamaselo nyawang aku ora kena dipercaya. Dalilani biyen gawe lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bocik ning omah ngenteni nggon kulunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh ni dewatu kowe mulai malang laran hati orang gawa duit malang gawa bayi anak isopo duit anak isopo. Aku isin yen disawang tonggo amoh nyawang aku wis amoh nopo ra kelingan janjine semono omah gedhek ki wis arep rubuh biyen aku ranetes ning lo nyawang anak saya gede ragate kowe mule lunga bayi oleh oleh. Pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggon kulunggu ngenteni balimu tak rewangi buruk ni dewatu kowe mulai malang laran hati orang gawa duit malang gawa bayi anak isopo duit anak isopo aku isen yen disawang tonggo amo nyawang aku wis amo nopo ra kelingan janjine semono omah
dek kiwi sarap rubuh biyen aku ranetes ning lo nyawang anak saya gede ragate kowe mulai lungo bayi oleh-oleh bisa-bisa